sabar nggih. Kemudian kena diatur kok. Gimana bisa Yon, niki karo dicekel. Kok nek jadilan metu mbok iki sinden wong kanan iki ya wis ana keperluan. Ini Pak Bos. Ya ono iki lagi saya. Oh. Ini nggo waras ini. Nggih. Mbak, Mas, Yuyu, Kang, ngesaken tarian apa tarian malih? Ya kalau piye to, Bos? Maksudnya iki ngesake tarian apa tarian malih ngoten niku lho. Bedane apa? Padha to iki. Nek tarian malih iki mesti kok jan ngomong tambah ngono lho. Oh, bener. Oh. Percaya ora? Alhamdulillah. Tanggapan semuanya Pak komplit apik. Oh, Pak bisa kerapnya. Lagunya apa, Bu? Bu Seger nyanyi kok. Oh, sinden senior kayak ada. Selamat datang di Luceng Rawo, Saking Lestari Budaya Paitan, alhamdulillah. Seger Sumiken. Bu Guru PAUD Bu Rawo, Sudah Rawo Bu Santi Sarendra. Mas Ajar, nek Bu Guru PAUD spotnya apa, Bu? Gundul-gundul kaku. Iya. Nggih, Mbak Seger ketemu karo bolong. Tidak pergi. Oh, Bu Seger, selingan Bu Seger. Oh, selingan demo ki Bu Seger. Selamat datang di Luceng Rawo, Roko Mas Marno, Ate Rowo. Nyambat tinggal delok Turunggo Agung Budoyo. Turunggo Agung Budoyo karo delok sinden ya. Monggo Bu Seger. Bu Seger apa tarian derek? Yo Bu Seger apa Mas Marno nggih yo. No. Di seperti no. Di Paitan di saged, di Seger saged. Bucunan mau dibucunan. Kae mak cumang nek kono mau aku turun nang. Aku dijamoni. Jamone sorenya. Ya Bu seperti Mas Marno. Ya bucunan, Bu Seger, Mas Marno. Ya, monggo pinarak mriki Mas. Bu